dan sembah lireng ulun kaporopo ring sangmur emrat sahana nikanang sinding tasik mawen buka sawekung yen kanang mamujengmu Panghuwus minuliwa Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng
Udyana nyuwang panjrahing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanya sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring tatik wimpek gandha mringing kadhiwing maruta mangga saparan mangambar gongas jroning panangkilan semune kawuryan wigatining karsa keparnata Basukarna Prabu kang miyos pinanggil bedolan saban-saban aganti Prabowo kakas ketoring tias kang sami sumewa tanana kang nyapo yo anak Prabu Basukarna pun buwing kepatian ingkang sowan nggih anak Prabu Paman Patih Sengkuni
sarwa paduka Paman Harya kula ngaturaken pambagya Panakrami katur Paman Pati Harasuman kawula nuwun. Nyuwun inggih nggih anak Prabu. Lulus raharja sowan kula niskala nggih. Sawangsulipun pangastawa kula mugi katur hanggir anak Prabu ngawangga kawula nuwun. Inggih Paman Pati kula tampi tang kekalih. Kapeteking Pernaja mawahono daging kayuwanan kula Paman Harya. Paman Sengkuni sesampunipun lenggah kanthi prayogi nuwun sewu Paman. Kenging kula wastani Hanjal Nur Gunung Kadingaren dening Paman Pati keparing rawuh ing negari Ngawangga. Ingkang menika keparenga kula semadhong dawuh. Wonten ing atus menapa Paman Harya? Inggih anak Prabu Basukarna. Sawanipun ingkang Paman kejawi mertuwi dhumateng kararjanipun anak Prabu Ngawangga. Ugi wonten perkawis ingkang wigatos ingkang badhe katur dhumateng paduka Prabu Ngawangga. Mila monggo nggih. Mugi kepareng anak Prabu nampi dados atur kula menika mangki nggih. Hanjrah ingkang puspita warum kasliring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweh raras perenaning driya monggo ingkang paring dawuh Paman. Kula sampun samapta nitiraken Paman Pati. Ih, matur nuwun anak Prabu. Keparengipun bapa atur punika nggih. Nalika dinten malam syukur kasih kula dalah Kakang Resi Durna katimbalan sowan dening anak Prabu Duryudana. Dene wigatosipun kinanti wawan rembak perkawis wangsiting Bathara. Anak Prabu Ngawangga katemben kemawon sinuwun Duryudana nampi wangsit bilih wekdal menika Gusti Kahanyipta jagat badhe matedhakaken wahyu ning Kanalindran sinebat wahyu Sri Makutarama. Sinten ingkang bangkit nampi wahyu kasebat ing benjang badhe kuwawi nurunaken wijining aran tutedhak pituturun pitutu mangkar tangkar babaring tuwuh ing tanah Jawi. Dene wahyu Makutarama kala wau miturut wangsit badhe tumurun ing pucaking harep anak Prabu sinuwun Duryudana kepengin sanget nggayuh wahyu Makutarama sebat. Mila anak Prabu Kurupati ngersakaken badhe tindak piyambak dhateng pucaking harga Suwelagiri. Namung kula sanget mboten sarujuk nggih. Sabab menapa? Sepisan tiyang menika nembe dapur wangsit dereng kinanten kasunyatanipun. Kaping kalih
anak Prabu Duryudana menika narendra gung binethara ing mangka kagungan piyambal ingkang saged ngintasi sedaya paridamel. Mila kula ngaturi pamrayogi menawi nglampahaken dota kemawon. Dota kula kadhawana minggah dhumateng Hargaswilagiri nak yenaken menapa leres ing riku badhe kangge tumedhak ing Wahyu Makutha Rama. Menawi leres ketara sang dota kala wau barep pisan kersa nggayuhaken wahyu kangge anak Prabu Duryudana. Nggih anak Prabu, gumolong ing Rembag nuwun sewu paduka anak Prabu Basukarna ingkang nampi jejibahan minangka sesulihipun Sinuwun Duryudana piniji minggah ing Hargaswilagiri nggayuh wahyu Makutha Rama kala nggih anak Prabu. Siang pantara ratri mung cipta pukulun lan kaeksi mila katur kang jun domane prasasat rageng ulun kang sumembahmu gwing patanto Prabu miwang kagungan to sing sak sampun prabdi katonas pukulun lat tenara pati Rama dewaning sun inggih Paman Sengguni dawuh andika Paman Patih kula tampi sampun ndang boten karempit Paman Haryo. Paman Haryo kados menapa bingen manah kula dene namung sak derajat kula teka nampi pakurmatan ingkang tanpa upami ketitik kula piniji dening Kyai Prabu Kurupati nggayuh wahyu Makutha Rama. Inggih menika Paman Patih kula mboten badhe suminggah nuwun inggih sendika nglampahi Paman. Waduh nggih anak Prabu syukur baik kiti jimburung dene anak Prabu kepareng minangkani pemundhut saking Kang Raya anak Prabu Duryudana. Inggih salat ruweninga nggih awit saking keparipun anak Prabu Kurupati kula dalah anak-anak kula Kurawa sami kadawan nderek tindak paruh anak Prabu Ngawungga. Walah dalah iya jagat dipo Bathara. Aduh Paman Haryo Rama sageng manah kula dene Paman Haryo dalah para kadang kula badhe sabiyantu petela saged mimbuhi dhumateng sentosane manah kula Paman. Matur sembah nuwun anak Prabu. Namung ngaten Paman. Dos pundi nggih? Mawantu-wantu penyuwun kula dhumateng para kadang Kurawa salaminipun nggayuh wahyu kula suwun sampun ngantos wonten raos Sri Drengki. Mangken mindak dipun tebi kaliyan nugrahaning Gusti Paman.
Sapa Kadang Kurawa kedah saged nyingkiri dhateng begelaning raga dalah begelaning jiwa Paman Haryo. Oh, inggih inggih. Mangke badhe kula dawuhaken dhumateng anak-anak kula Kurawa penmut saking anak Prabu Basukarna. Inggih. Nggih. Gandeng sampun wonten kesagan saking anak Prabu Basukarna. Inggih menika mboten ketang sambet obor colok lintang rambatang pundak. Monggo nggih. Tumuli kula dherekaken bidah sakmenika anak Prabu. Inggih Paman Patih. Kula suwun kepareng Paman Haryo ngrangtos wonten ing pagelaran. Lan rumiyin kula badhe lho niku wajiban manembah dumateng Gusti Paman. Oh inggih ngestakaken dawuh anak Prabu. Patih Hadi Manggala. Wonten dawuh Kanjeng Sinuwun. Ingsun mundhut pamit arsa munggah marang Hargasubala Giri. Kang mangkono rarajaning praja ingsun pasrahake marang jeneng para Patih Hadi Manggala. Uri ngestakaken Kanjeng Sinuwun. Aja kong sinalisir ing bener ing patih lan kabeh para wadyaban. Ing ngestakaken Kanjeng Sinuwun. Goncang kancing langit kelap-kelap katon lerikin sanging sang maweh gandrung sabarang katulu germoyak mayik menika Ndara Harjuna sampun mandhap saking wukir Swela Giri Gus keparing nyuwun dawuh Ndara. Iya Kakang Semar antuk pamujimu aku sledo muni wahyu makutha Rama Kakang. Syukur bagi sewu dene Ndara sampun angsal damenami wahyu Katlanendran. Imaringi sinten Gus? Ingkang paring sang perempuan Begawan Kesawa Sidi. Kang mengkono hayu Kakang ingkang tak kani kundur marang praja Ngamarta Kakang Nayanta. Monggo kula dherekaken Gus. Sikra kang pala tumingal Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Marakana
Samirana lan warayang Ponco bayi wisikan pagulingan limo Bocah-bocah iki bisa mandek to. Iki pamak satri bagus. Lumaku jenengan karo ngaku sapa? Ana dena catur kang adang kang dadi lakuku bali takon. Sira buta saka ngendi? Ya. Saking pertemuan Cendramani jenengku Tetya Kaloranu. Kaloranu. Dasar pranyata. Aku Kala Bantala. Aku Kala Dahana. Aku Kala Maruta wong bagus. Makalu maku menyang endi? Ngetutake kenteng ngati jumangking suku Deping Netra. Ora cepet kubali. Induk bacut ora entuk uruta peksa. Kelani ora aku. Apamu kang tak wedeni? Wewe bang wewe putih. Ilu-ilu banaspati. Ora ngadet gosena panginan orang sang kemudajar wis.
Sampun ngambur ngeneng kadi karunaning kasrasih sampun sirna para denawa Gus Kakang Semar Hiyo ateges Ndara Janaka sampun saged nyampurnaken dhateng napsunipun Sang Begawan Gunawan awit menika wau sanes sakbayaning yaksa namung kedadosan saking napsunipun Sang Begawan Gunawan Gus mengkono Kakang inggih Kakang Semar wis padha mati Drawa Catur ora pangling kados kok kene kae Kakang Ngawangga ing lagi Yuga Brata. Ngroko Ngawangga? Iya. Aku titipan pusaka Kuntawijaya Capa muga katur bali marang Kakang Ngawangga. Monggo dipun perpeki Den. Ayo Kakang Semar.
lekong ing Palawapindha wangsiting kakung karagan hanjrak sabdaning sata kakuluruk asahuran samono paneh rahimo meko bangkaton sumirat wetahan soroting haruno netraning salirapo Dimas Arjuna ingkang gugah nggonku semedi. Ana apa Yai Arjuna? Inggih Kakang Prabu, saderengipun nyuwun pangapunten. Dene kula wani kanggo anggen paduka mangsa semedi. Kakang Prabu, menapa ingkang ginayuh teka sanget anggenipun gentur tapa Kakang Prabu? Ngene ya, Di. Mulaipun Kakang Semedi awit nyuwun ing ngersaning Hyang Manon muga tumuli bali pusaka Wijaya Capa kang wektu iki oncar saka tanganku Yai. Mekaten ya. Lah siate saka ngendi? Kula saking Yayuh Wahyu Makutha Rama Prabu. Oh. Kaya kula Rama Yai, kula nuwun inggih. Wis entuk gawe pangestu paduka kula sampun ing sadamel. Weh ladalah. Yai, kepengen pengang banget ngwingan kaya wujude Yai. Monggo keparenga mirsani Koko Prabu. Wah, dalah. Enggar sang wisating hawan mulak sri melangening arga Dimas Arjuna, aku stok epusi ya Yai. Iki Wijaya Capa kang tak golek iki. Terus yang dhisik nggawa kepiye karepe Yai? Inggih Kakang Prabu, nalika kula swaning pertapan Kutha Runggu Marak Sangki Sawa Sidi. Sasampunipun kula nami Wahyu Makutha Rama, kula dipun Pusaka Wijaya Capa ingkang rikala semanten dipun beta Kakang Anoman Kakang Prabu. Oh, ladalah. Kepara nyata Dimas. Wektu kuwi pun Kakang perang tanding musuh Anoman. Merga dheweke ngelikipun Kakang munggah marang Silagiri. Dheweke tak tangani Wijaya Capa. Anoman banjur ilang bareng lan jemparing mau Yai. Yen ngono cetha sing mau genah Anoman Yai. Inggih lakar kaluhuran Koko Prabu. Waduh, Dimas Arjuna. Banget ing penuwunku. Dene lumantar Siadi wis bali pusakaku Yai. Nyata Dimas Arjuna satya ingkang resik lahir batinmu. Ketitik Siadi ora milik marang darabeke liyan. Lan pun Kakang melu bungah. Dene Siadi kasembatan apa Wahyu Makutha Rama. Yen pancena pun Kakang uga kautus Kyai Duryudana kinggayuh wahyu mau Yai. Nang kasunyatan wis sing entuk gawe Dimas Arjuna. Tegese wahyu mau pancen kinedrek kudu marang kadang para Yai. Ngaturaken penuwun Kakang Prabu. Wis Di. Pun Kakang mundhut pamit bali marang Ngawangga. Pamujiku muga wahyu mau lestari marang Sira Kyai Arjuna.
hrimang lerlena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang tiyah utama anggon kulana kang wigati gayuh Wahyu Makutarama jebul partukang wis tak tampa Wahyu wis tinampa dening panengah Pandhawa jenenge Janaka ora ana Janaka iki kaya ngapa kok ampuh bisa nampa nugrahane Gusti laruta saking dosa sang guru kula yang mutusa sang Sri ana satya kang lumaksana liling ayang-ayang satya sira iku sapa panengah Pandhawa saka Madukara Janaka ya Harjuna kekasihku sira Janaka iya sira sapa wong kang kleyang kabur kanginan aranku Bambang Sintawaka Bambang Sintawaka kepara nyata apa bener sira wis nampa nugrahane Gusti Wahyu Makutarama dasar kepara bener aku yang wis mundi Wahyu Makutarama Janaka aku kok gayuh wahyu mau kang mengkono tak jaluk wahyu mau aja kurang pangapura wahyu ora wujud lumrahing wahyu nang wujud piwulang yen tok jaluk kudu dadi siswaku mung padune kowe nggo tok ulungke apa ora ora bisa ndak aturake lakon pecah dadam Harjuna Ndara menika poreng kalian sinten Gus jenenge Bambang Sintawaka bakal njaluk Wahyu Makutarama kula atur pemut nggih Den bibar nampi Wahyu mboten kenging Bandayuda mboten kenging kerengan mangke mindak mboten menep raosipun lho Gus prayogane monggo dipun tilar kondur kemawon ayo bali wae Kakang dudu karepe dhewe Janaka ninggal gelanggang colong melayu tekan ngendit langi tak tutupi kowe Harjuna
bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lerikin canging sang maweh kandrung Laren dhisik Werkudara ana apa ngendhek wong mlaku Si Adit menyang endi lunga separan-paran lho lah iya lunga menyang endi kudu kandhake Sintrawaca Yai aku arep minggat sebab apa didukani karo mbarep kakangku mengko dhisik Yai Puntongan Idowali Sadi kuwi luputmu apa aku dikongkon kon golek Jlamprong aku moh kok mau sebab apa angel golek Jlamprong sing minggat marek ora ngerti pesadane lan maneh Kresna kakangku piye jare Kresna kakangku kuwi kusiring Pandhawa Krita lan jarane ana jaran minggat siji kena apa kusir ora goleki kuwi jenenge ora tanggung jawab koyo ngono oh si Adi ki mung arep utusane kok dadak ngundemono bareng Werkudara bri aja cilik atimu lan aja semeleng Arjuna ora apa-apa iya ayo tak kanthi dina iki nderek tresna kakangku Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sara marupa ana buta gedhe sapa kowe aku Kumbakarna kowe sapa panenggak Pandhawa jenengku Werkudara wah ladalah kowe sing tak goleki Werkudara ana apa goleki aku bares kures bloko suta blak ketang terus terang wetengku luwih sabab suwe ora mangan kang mangkono beneran ketemu lawan Werkudara wis dadi dami-damaku ora bakal aku mbuka yen durung kepethuk daging Werkudara ayo melu mau tak sembelih ben kelak tak mangsa dina iki dudu karepe dhewe Si Adi kaya wong bingung iki goleki apa? Aku mlaku kepethuk buta gedhe pinggir dhewe jenenge Kumbakarna. Lang. Bangkene ilang kepara nyata. Mula aja tok tulak ya Yai, tampan ana. Apa ana dayane ana di dheweke bakal ngriwangi Si Adi. Kanthi Kumbakarna manjing marang Wentis Mukiring tegese Si Adi wis antuk wahyuning kasantosan lumantar Kumbakarna. Yai, besok yen perang gedhe kuwi bakal sambil marang Si Adi. Syukur bae iki sik lho. Kalek Janaka to kae. Werkudara
tresna kakangku apa? Si Adi ora sah goleki jaran wis malah sowan mrene dhewe. Iya. Arjuna kula wonten timbalan. Si Adi saka ngendi Nyai? Kula saking gayuh Wahyu Makutha Rama. Wis entuk gawe. Sampun angsal damel. Sing maringi Kesawa Sidi. Inggih Kakang Prabu. Si Adi diwejang Astabrata to? Koko Prabu kok pirsa sedaya. Ya mung mbok menawa kok Yai. Inggih lakar sampun minejang Astabrata. Lah kok Si Adi mlayu kuwi ana apa? Dipun bujeng mengsah. Mungsuhmu sapa? Bambang Sintawaka badhe mundhut Wahyu Makutha Rama kula mboten pikantuk. Mengkono. Inggih. Si Adi aja nganti keweden. Ayo diadu meneh. Adep ana meneh. Mekaten iya. Ning aja tok jempanani mung murmen wae. Sendika Prabu. Kowe jago kate wani mung ana ngomahe dhewe. Ayo seblakno dadamu He Arjuna. Iya, aku ngrumangsani kalah karo sliramu. Ayo Sintawaka ndak emban ndak pondong. Lho. Aku wong lanang kok ayu lho. Kepriye iki? Ayo manut ndak emban ndak pondong lho. Pangeran Arjuna, aja kurang pangapura sing dadi Sintawaka mawaku kok pangeran. Ibune Abimanyu kok nganti dadi wong lanang. Kepiye karepmu? Aku goleki kan bapakne Kulup pinanggih Sang Hyang Narada aku didandani dadi lanang. Ing pamrih dimeninggal pinanggih lawan bapakne Abimanyu. Sang Hyang Narada paring dawuh jare bapakne Abimanyu goleki wahyuning Ratu Wahyu Makutha Rama. Kepara nyata ibune antuk pamuji wagus mundi Wahyu Makutha Rama. Syukur bagi sewu bapakne Kulup aku melu bungah dene wis kasempatan napa nuging widi. Muga besok turune awake dhewe bisa dadi ratu ngayomi para kawula sak Jaya ibune Kulup. Iya bapakne Kulup. Nadyan wanita sira sabiyantu marang pun Kakang. Ayo ibune ingkang ngadhep ing ngersaning Koko Prabu ndak derekake bapakne Kulup. Wah. Warengkudara, ana apa Gurupati kakangku? Endi Janaka? Arep apa njaluk Wahyu Makutha Rama? Tanganku tadana. Kurang maju bareng, ayo
Bratasena ampun uru Bandayuda nggih Gus. Sampun sirna mananing margi Ndara. Bubar para Kurawa inggih. Ing mangke sampun kasembatan sedyanipun Kang Rayindara Janaka sinugara dening Gusti nampi wahyu Sri Makutarama. Inggih menika monggo keparenga dipun emut-emut sinten ingkang dapuk dados Nalendra tuwin dados pangarsa nami saged nindakaken swara sing Astabrata tetela dipun ayomi kaliyan ingkang hanggelar jagat lampahipun tinuntun dening Gusti. Pangudang kula dhumateng para muda utaminipun para warga agung ing Kadipaten Sidoarjo sok ingkang dados pangarsaning negari monggo keparengan ngrasuk Astabrata tumuli badhe kasembadan tentrem negarinipun hayem para kawulanipun tuwin adil tumindak ing pangarsa kala wau nggih Gus. Gusti ngijabahana wahyu Makutarama sageta tumimbal manunggal dhumateng Bapak Haji Saipulillah SHM Hum tuwin Bapak Wakil Bupati Bapak Haji HMG Hadi Sucipto SHMM nggih Gus. Iya, aku nekseni. Dene kula sak kanca ing ngayahi wajib ngrumaosi kathah klepatan saga kikiranganipun. Kunjuk Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati sak jajaranipun sumarembah para pamirsa tuwin warga agung Apindo pun Semar sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Sabilaring ngringgitan mugi ing Sidoarjo manggih hayu-hayu rahayu niskala. Para waraganipun tasih manggih karaharjan katentreman tuwin pinugrahaning Gusti. Pungkasane ngatur monggo sami sesanti. Sepisan merdika tetep merdika salaminya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka babahan joget tandha suda marang pangeran. Semonggo Gus.